Cheng De Channel. Selamat Menikmati. Welcome. Weneng opo iki hawane koko yo ngene tanya panase ora karuan sumuke koko yo tenanan rasane pengen wudo ora nganggo apa-apa we panase koko yo ngene panase koko yo ngene It's hot very potatoes panas ngentang-ngentang the hot don public panas ora umum panase koko yo ngene panase koko yo ngene iki penake kutu piye opo ngombe sak bakule gole angin sak wareke slulup mang banyu ngansi suwe opo perlu tak grujuk banyu sing ngene wah panas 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 koko yo ngene panas weneng opo iki hawane koko yo ngene tanya panase ora karuan sumuke koko yo tenanan rasane pengen wudo ora nganggo apa-apa we panase koko yo ngene panase koko yo ngene It's hot very potatoes panas ngentang-ngentang the hot don public panas ora umum panase koko yo ngene panase koko yo ngene iki penake kutu piye opo ngombe sak bakule gole angin sak wareke slulup mang banyu ngansi suwe opo perlu tak grujuk banyu sing ngene